Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fadilatul Roha dari kelas PAI 6B. Di sini saya akan membaca kitab Ta'limul Muta'alim untuk memenuhi tugas Qiraatul Kutub, yaitu pada bab faslun fi waqtit tahswili. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi waqtit tahswili. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji fi waqti tahswili kang tetep ing dalem wektune ngasilaken ilmu. Qila den dawuhaken waktu ta'limi minal mahdi ilal lahdi, utawi qaul waktu ta'limi minal mahdi ilal lahdi. Waktu taklimi utawi waktune bibinahu iku minal mahdi awet saking bandulan minal lahdi tumeka maring liang lahat. Dakhala manjing sapa Hasanu Ibnu Hasan Ibnu Ziyadi kang dadi anak lanange Ziyad rahimahullah ta'ala fi tafakuhi ing dalem ngudi ilmu fikih wa huwa utawi Hasan ibnu Ziyad iku ibnu samanina anak lanange umur 80 tahun. Apane sanatan taune walam yabit lan ora turu sapa Hasan ibnu Ziyad alal firasyi ing atase lemek arba'ina ing dalem 40 apane sanatan taune. Fa'afta mongko paring fatwa sapa Hasan ibnu Ziyad ba'da dzalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono arba'ina sanatan. Arba'ina ing dalem 40 apane sanatan taune. Pasal ini menerangkan tentang waktu untuk belajar. Disebutkan bahwa waktu belajar itu minal mahdi ilal lahdi, yaitu mulai dari rahim sampai liang lahat. Ketika nyawa itu sudah ditiupkan ke dalam tubuh seorang bayi, maka di situ dia sudah mulai belajar. Kapan itu waktunya? Yaitu waktunya adalah yang pertama ketika nutfah atau 40 hari lalu mengalakotan, yaitu 40 hari lagi, kemudian berupa daging kempal mulai tersusun secara sempurna, yaitu 40 hari juga. Lalu setelah itu ditiupkannya ruh, maka 120 hari itu ruhnya sudah ditiupkan, maka sesungguhnya dia sudah mulai belajar. Lalu sampai dia masuk liang lahat. Ketika sudah mulai masuk liang lahat itu pun dia juga masih belajar. Gitu. Diceritakan dari Hasan ibnu Ziyad belajar ilmu fikih itu dia selama 80 tahun. Selama 40 tahun itu tidak pernah tidur di atas lemek. Sebenarnya dia tidur, tapi dia selama 40 tahun nggak pernah tidur di atas lemek atau di tempat tidur gitu. Wa afdhalul awqati utawi luweh utamane pira-pira wektu iku syahrus syababi kawitane nom wa waktu syahari
syahari lan wektu sahur wa bainal isya'aini lan ing dalem antarane wektu maghrib lan isya wayam bagi lan sayogja li talibil ilmi karena talibil ilmi apa ayastagriqa yento ngentekaken sapa talibul ilmi hami auqatihi ing sekabehane pira-pira wektune talibul ilmi fa idza malah mongko adikalane bosen sapa talibul ilmi min ilmin saking ilmu suci yastawilu mongko ketungkul sapa li talibil ilmi bi ilmin kelawan ilmu akhiron kang weneh sapa ilmu. Lalu jadi waktu yang paling bagus untuk belajar atau itu mulai anak menginjak remaja itu bagus karena pada saat remaja itu daya ingat masih tinggi dan semangatnya itu yang sangat luar biasa. Lalu waktu yang baik juga adalah ketika sahur, lalu di antara sholat maghrib dan isya. Sebaiknya seorang thalibul ilmi dia mencurahkan seluruh waktunya itu untuk belajar. Ketika dia bosan dengan satu ilmu, maka dia beranjak ke ilmu yang lain. Wakana lan ono sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhum. Idza malla arikalane bosen sapa Ibnu Abbas min ilmil kalami saking ilmu kalam. Yaqulu mongko dawuh sapa Ibnu Abbas hatu diwanasyu'arai ing qaul hatu diwanasyu'arai hatu nekanono sira kabeh diwanasyu'arai ing pira-pira bukune pira-pira ahli syair. Wakana lan ono sapa Muhammad ibnu Hasan ibnu Hasan kang dadi anak lanange Ibnu Hasan iku layanamu ora turu sapa Muhammad ibnu Hasan alaila ing dalem wektu wengi. Wakana lan ana sapa Muhammad ibnu Hasan iku yadongu yento iku yadongu nyelehaken sapa Muhammad ibnu Hasan indahu ing dalem sandinge Muhammad ibnu Hasan ada fatira ing pira-pira buku tulis. Wakana lan ana sapa Muhammad ibnu Hasan iku idza malla arikalane bosen sapa Muhammad ibnu Hasan min nau'in saking warna ilmu suci yang duru mongko mongko ningali sapa Muhammad ibnu Hasan fi nau'in ing dalem warna ilmu akhiron kang peneh sapa nau'in. Wakana lan ana sapa Muhammad ibnu Hasan iku yad'u nyelehaken sapa Muhammad ibnu Hasan indahu ing dalem sandinge Muhammad ibnu Hasan almaa ing banyu wayuzilu lan ngilangaken sapa
Muhammad ibnu Hasan naumuhu ing turune Muhammad ibnu Hasan bilmai kelawan banyu wakana lan ana sapa Muhammad ibnu Hasan iku yaqulu dawuh sapa Muhammad ibnu Hasan inna nauma minal hararati ing qaul nauma minal hararati nauma utawi turu iku minal hararati setengah saking panas fala buddha mongko wajib min daf'ihi saking nolak enom bilmai kelawan banyu al-baridi kang adem sapa mak. Jadi Ibnu Hasan ketika beliau bosan belajar dari satu ilmu, maka beliau berkata, dia datangkan kepadaku buku para ahli syair. Maka dia akan belajar syair-syair untuk menumbuhkan semangatnya untuk belajar untuk menumbuhkan semangat belajarnya lagi gitu. Lalu Muhammad ibnu Hasan ia tidak tidur di malam hari atau dia itu mensedikitkan tidur di malam hari untuk belajar, dan dia juga meletakkan di sampingnya itu buku catatan. Atau ketika Muhammad ibnu Hasan itu juga meletakkan air di sampingnya. Ketika dia seperti lelah atau mengantuk itu dia di sampingnya itu juga ada air untuk ketika hawanya panas itu dicipratkan air supaya dingin dan dia menjadi semangat lagi untuk belajar. Mungkin cukup itu yang dapat saya sampaikan. Ada kurangnya dari saya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.